ngukur kae tekan pucuk to ben badine akeh to. 120. 105. Ah iki DP 5 juta tapi nek dure yo oke iki lempenge iki. Ya kemelar-melar sithik lah masalah lah. Serano objek kan iki. Eh, Piye, Bos? kae kayune tanggamu kae sing rong kowe tok didol ora. Ya ora ngerti to ya, Bos. Jajab tolong rembukno kae to sing rong kowe kae dute 5 juta. Kok nek oke tak tambah 500 kowe dadi 5 juta 500. Sing 500 nggo kowe piye? Oke, Bos. Nak iki, Bos, gampang ki, Bos. Sing penting deal ngono lho. Oke, Bos. Engko tak rembuke. Aduh. Wis sabar yo. Oke, Bos. Entuk objek iki. Lancar Mbah usahane, Mbah. Alhamdulillah lancar. Mbah kok weruh kayu nang anu peman kae iki. Mbok didol ora, Mbah? Ya nek wani regane ra apa, Bos. Nek gelem. Ya 6 juta, Mbah. Ya wis kono lah wong arek tak tanduri bonggol. Ya wis, Mbah. Suwun Mbah sesuk tak eksekusi ya, Mbah ya. Iya. Duitnya engko tak TF ya, Mbah. Iya wis.